gerem-gerem suarani suarani rupa dinawa. Jalari selawasi Mama Yapri Mama Iti Nekedi Sarang Kang Jayus Kang Jayus Kang Jayus Minangkani Sedunguri Ani Ketungga Mama Yapri curangku kesuwun sanget sareng mamai iki mime iki kang paling pun lali selawasi mimik kari minangkane sing duwe warung gaul dewe mama iki ngatur kesuntan mama Yodi ngatur kesuntan Mama Yudi Kulak kume lu nono Sarang Kang Jayus sekedi Sakinya mani-mani wong seduluran Kang Jayus seduluran Bang,
paling sayang dewe minangkane bos Taiwan ngeneman katone mane ngene sayang katon katon sayang mamai kembar mamai udi minangkane bos Taiwan dewe sereng mamai udine mama udine pemikiri sing duwe warung gaul dewe kang kaji pendi bos selantara Kedun mamae apri ni kedi
dan duaran ini ngulian wirawan mendung liru ayat ini wulan sintak utuk mendung suara-suara paribawane ora jelas menden sawangi wanti surem surem Mama Yodi, Mama Apri, jariku sayang let's lala peringan dan peringan orang-orang yang paling sayang mamai Apri dewe wadimur mancur nincah nyane laksana wang baru mati dek sekarang wajah bodek kedincare sayang dua gigi iduduan baru yaitu kita piring jual maning manusia Mimi kembang mamai Udine kedi iya Nusa walon bingi lumak Udisiya lun alun ora bakal lali mamai Udi cerekku emang Mimi kari kedik menangkan sing duwe warung gaul dewe bareng Kang Jayus sedulur kang paling emang mamai iki sampun lali selawase bareng papai Aisy kedik sedulur kang paling sayang yang dilali-lali si bisa lali kita dipurkan tutup kelihkan posan ketukkan sarang bos cilik ke kedik papai denuni bos buah saking emane-emane wong seduloran mimik keri sindue warung gaul ngatur kesunsangan pendine minang nene bos lenjaran saking suka pernah dewe ngaturakan kesunsa simbara kencang sengaja iseng jekar saking telaga mama jaring basahnya bukan panas kebakaran tapi panas penasaran kawilang sebagai pemimpin kang ananing tenaga manggung wong kang dihormati lan dihargai ning masyarakat tenaga manggung khusus tapi kok batin perasaan pribadi semasa hancur lan lebur bakawis mengingat dan menimbang keadaan pribadi yang disimbar kencana saat saya benar-benar rasa prihatin yang sejeroning bakti setelah isu dilantik dari pemimpin yang pribadi yang kanjeng rama waktu jaman saya harapan isu bahagia purna masing harapakan tapi gerhana kebahagiaan sing pengharapakan tapi penderitaan sing alam kaya dene sing dadi laki pribadi ini kang sing dadi gandulan hati
aduh ampun kang ora disangka landingan. Mimi kembar bos sewa sarang mamai aisi keding mamai ikini keding sarang kang jayu sedulur kang paling emang kang mas Palembang gunung wong lanang sing tepuja awan kelawan beku. Wong lanang sing paling sayang, tapi ternyata boro-boro arepan mendukung ning keberadaan pribadi ning simbar kencan, malah sebaliknya acu tak acu, sering mangkat tanpa permisilan tanpa wawara, ditambah keadaan pribadi ning Kanjeng Rama, kang mati gawe penasaran, siapa sing membunuh Kanjeng Rama? Bener-bener pribadi neng simbarakan cana rasa terpanggil walaupun isun sifatnya wong wadon ramah bawa rasa isun pengen bisa sentut balas garing basane utang lara dibayar kelawan lara utang pati dibayar kelawan pati tapi sayangnya seribu sayang isun orang ngurui sahapa sahapa manusane sing dadi biang keladi sampah dalangnya sih dari politik. Ya Allah, ya Yesus, mama iti, mama iti. Wah, paling sayang dewek sekarang mama Aditya kedip menangkan bos mari dewek. Sekarang kang ato nek kedip, kang ato kumis, mama Ais. Mimi kari warung gaur dewe ampun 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 Rama Rama jagat bengi ngundangi be Rama nangis wis pegel nangis Ramane wis laka Kanjeng Rama wis laka wis ning suka bumi. Iya, arpening sama maning singkang kok tumpuan. Punya temen ya. Karimung tua sisi kamu udah madon gak ada apa ya? Gak ada tuh sayap. Tiga kok rumah rumah sangat gak. Sampai banyak matanya balik maning ate ah. Gila gila temen kerama. Tembok si jenggadang. Kin kaya kenen gak kawilang pemimpin. Nah iya, kudukan tabah. Oh, ake sing nasihati. Jare pengawal pribadi Gusti Ratu sing tabah. Sing tabah. Selan sing tawakal. Sebab apa sing ngarane pemimpin itu enteng kecape abot sanggane. Entenge. Entenge sekedar jadi pemimpin. Abot sanggane. Abot sanggane bakal sing lakoni. Kita ngemban amanat masyarakat. Gawan masyarakat raga manggung dan dia masyarakat sing subur makmur sing jare pengawal iya jare pengawal jare pribadi pengawal. Barang keadaan telaga manggung sebalik ke uwan ngampret belikang ruang bener jare wangsalan sindek prewen jen laksana nyawang gunung sing kadoan sing kadoan bagus kaya lukisan kaya lukisan di para keruwet ngampret belikang ruang ruwet ruwet sing dadi laki mangkat mbuh beli permisi mana sayang-sayang sing dadi adik kacung pak lurah masih cilik iya nuk dewi ayu masih cilik maning mas cilik maning ane masih ngerada ngerti isi madun nuk dewi ayu ya sing ngerada ngerti ah rupanya yang kita ngelamun bay dinasehati ya dinasehati cilik ke kanan wongi pikirannya mah pikirannya mah tua jeruk ya pikirannya mah ya ayu aja di kau yang lamun jayu iya beli kena kin ki kita mangkat beli baru sampean ki kita nih mangkatnya sing lawang guri minggat berarti ya minggat kayak kayak nyewot mu apa wah ya pasti dong baru beli bakal nyewot kayak apa kudu wis lah sekian sih kang gue nangatan pikiran jareka awung murid ning alam dunya jadi gawe lamun beli kena wong ngelamun-ngelamun kon ini awake gering gering
gering-gering dalane loro. Bakak, bakak beli waras kon ini mati. Iya, kon ini beli ketemu maning. Beli ketemu maning karo wong suka pernah. Suka pernah. Kinsi alhamdulillah masih ketemu maning. Oh, syukuran. Ya, kanggo ngormati bapak tuan rumah. Bapak siapa je? Mamai kembar. Mamai kembar. Mimi kembar. Toni, mamai Mimi Adit Minangka bos Hongkong. Bos Hongkong. Sarang Mimi Dani. Wong dewe, mimine Dani. Ya dihormati, khusus kangge bos aneka tunggal, kangge mama tuan rumah, ibu tuan rumah, salam sing bos aneka tunggal, mama Haji Kristono, sarang Mimi Haji Casmedi yang ketiga, kangge bos cilik aneka tunggal, bos aneka buah, bapak Ibenu, wong sing paling sayang. Mamai Ais, enak ke panitia lawang zaman ini ngumbar pamai kembang ngumbaran stres Sampai kembang kelingan manis misalnya kelingan ini ujung mongi gawai kidanganan inwis kelingan misri dati putra sulung bocah sing ganteng dewek saking cangkrung Mimi Adit bos Hongkong wong sing paling sayang dalan-dalan dewek hai putra sulung kesayang bocah sing paling ganteng dewek matur kesusung kanggo mamai kembang sing jenengan daya keting besoti najan anggapan bakal terjadi wis pasti dadi sawiji lintangan melu nyaksini minang kasaksi kang abang
bangsa ten gacangkeme. Ari ati mah angger bae sedih setengah mati. Ya ampun, apa kita kudu bunuh diri bae kene? Ih, saja. Ah, aja boten kenging. Aja bunuh diri ya. Aja bekena bokat diarani lepas tangan. Bokat diarani orang tanggung jawab. Orang tanggung jawab. Lamat-lamat suarane sang pake ni. Riungku. Aja-aja nyusul bapak. Menang kita sing alapan.